Wah, gabut iki nang kene wae. Meh dolan, tapi nek kanca. Apa karo Robi wae ya? Oh iya, Robi kan enek acara keluar. Apa tak golekane sih ya, timbang ning kene gabut. Gabut-gabut ngene iki penake ngapa ya? Masa ameh turu meneh? Gak ah, men dolan wae. Biasa tak dolan dhisik menawa enek kanca. Ngerti ora sing kayak pintang dingdung kae? Iya, reti ilang apa? Sing mbok cegat kae lho. Iya, reti ilang apa? Ket mau aku tekok ora dijawab. Ampun, Bos. Oh, sesuk-sesuk ditanono tak cegat ini dalan. Ora, Bos. Ampun, Bos, tidak seperti itu, Bos. Lah terus iki enak apa? Aku ki males karo kayak pintang dingdung kae lho. Lah gene, ora yo apik tang dingdung wae. Beh, ora ngono kuwi. Nek apik yo apik, ning kuping iki lho. Kowe iki ketemu aku gara meh ngejak aku gibah to. Ora ngono kuwi, kadung kupingku wis budrek mergo tang dingdung wae. Oh alah, kadang aku ya mumet sih Yohan. Ayo menghindar. Jane aku nang dijak Kevin, tapi alasanku ya nek acara. Gelem aku, tapi jajakno aku sih. Ora Kevin, ora kowe padha ae, Bos. Karepmu. Lah piye, gelem ora? Nek ra gelem tak andake ning Kevin wae nek iki ngrasani. Ora bos, ampun bos. Ye. Hari anak acara keluarga, berarti ngapusi aku deh. Wah, ra beres iki. Kita keliram ya piro aku iki, padahal kon coplek. Yo sang tak tekoki langsung. Woi, pi. Waduh, mati. Apa? Halah bos kuwi arep dijajakne malah kaya ngono. Bar tak andani iki mosok lali. Oh iya siap bos. Lho, berarti bosnya aku. Ora aku. Coklik. Maksudmu apa ngapusi aku? Piye? Konsepmu kok piye? Maksudmu piye? Lah piye? Konsepnya piye? Lah piye? Maksudmu piye? Konsepnya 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 piye? Wis. Jane nek apa to iki? Kowe rasa malu-malu. Kowe wani ra aku. Tak culek neh iki. Kowe wani ra aku. Tang ding dong ada marah. Tang ding dong ding dong ding dong. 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 Ampun bos. Oke, yes Bi, cukup dong aku. Aku harus ngemie ayam bakso sih. Melu. Tama. Tang ding dong ding dong ding dong. Tang ding dong ding dong ding dong.
Lah yo kaya ngono kuwi lho momo. Lah iya kok enek uang ya ngono. Ya wis sakno aku yo melu mumet. Karepmu. Halo, Mipri datang. Oh, ini peris kangen diri. Mipri dari Wonogiri. Ada apa kamu sih? Aku kesini mau membantu rakyat Wonogiri. Ada orang sakit hati, putus cinta, Mipri siap membantu. Kamu kok kelihatan cemberut? Ada apa kawan? Karena aku dihianati Robi. Oh, jadi begitu ceritanya. Tenang saja, di sini ada Mimi Peri. Ih, keren banget. Sejak kapan di Wonogiri ada kayak gini? Sejak tahun 1927. Terus ini solusinya gimana? Tenang saja, di sini ada Mimi Peri. Kan mau mimi peri terus karep mau.